우리 왜 땀나 죽어 진짜. 야 아따 답나 두 두 답 ora iso ge ora iso ge nabrak ge nabrak ge nabrak ge nabrak ge Allahu Akbar Mas Pras. Mas piye aja. Mas kocok-kocokku Mas. Dimas, saya kocok-kocok parah nih. Astaga. Mas. Wes ora iso kerja dhewe iki. Kanuru matu plan ke sono. Dio ditalung ya wong Gusti. Tapi kan kesalahannya kono. Oh Gusti, stop ya di pas. Apa semua sebab itu ya? Sudah lama. Astagfirullahaladzim ya Allah. Oh Gusti. Oh Gusti. Hah? No abro. Sing ngene iki lho. Sing ngene iki lho. Abro lho iki lho. Wah, ben ora kan iso. Dadi itu dhewe